murid Sunan Kalijaga bangun masjid ing Loano Purworejo tekan saiki bangunane isih ana yen pengen pirsa monggo tindak ning Purworejo Para guru kasandra pingi eyang Imam Pura eyang Zakarsi eyang Giri Sumantaka sawunggale Pangeran Jaya Kusuma awu langit eyang Kemang Tipa Manggala. Ayo Mbak Ulan senyume to. Masjid Loano, masjid santren ing Bagelan, masjid Kauman, iku kabeh masjid kuno. Tinggalane para pemimpin agama. Dadi sejarah ana ning Purworejo Bathuke sing paling gedhe sadonya sing asale saka dusun Pandhawa tinggalane Raden Cakranagara Bupati kaping siji ning Purworejo